ya. Lah apa Ngamarta kok duwe mata uang? Ngamarta iki negara udo. Iya. Sing dadi ratu sapa? Anu sapa ki jenenge? Aduh, Cuk, kowe iki nek mayang iki ngopo to, Tin? Ngamarta kok sing dadi ratu kok sapa jenenge? Aku Elisa, cek dalang Elisa. Ora kok ya. Lah oh. Sapa? Kuwi jarene kuwi Angka Wijaya. Puntadewa. Hei. Aku ngrasake lemu goblok nganti watu. Awak kowe iki saben dina lho sasat lho. Saben wengi saben dina tanpa prei. Kok takoni Ratu Ngamarta kok ra iso. Puntadewa. Kok Angka Wijaya. Lah iki lho sing ngandani. Kok iki pikiranmu ming angka tok. Lah, Ya ngono kuwi wedok nek sik tutuk nomor ya ngono kuwi. Anane ming angka. angka wis ora metu e. Ngandel ora. Kok ngawur kok ya. Tak tes kok ya ora apa-apa. Sinambi karo tak tes. Ayo. Nek Ratu Ngaleng kok. Aku ora ngerti jenenge. Lho, Sapa jenenge? sapa? Tur. Sapa? Ya Ngaleng kok kan? Ngaleng kok. Ayo. Sing galak dhewe kuwi. Rawana. Sapa? Kowe. Kowe cengelmu. Sapa? Rawana. Ana kok ora ana piye to? Rahwana. Ratune iki ana. Kupinge budek. Sapa? Rah. Apa? Rawana. Rawon kok. Iya kok dadi aku sekolah ya. Kuwi ngremangsana.